khairu ma utai bagus-baguse barang tatlubu kang nyuprih sapa sirahu ing ma minhu saking Allah iku ma barang huwa kang utawi Allah iku talibuhu nyuprih ing ma mingka saking sira api-apike panyuwun panyuprih sing mbok jaluk sangka Allah kuwi yaiku apa-apa sing Gusti Allah nyuprih barang kuwi sangka awakmu. Mergo nalika Allah nyuprih barang kuwi sangka awakmu kuwi sakjane kuwi ora iso apa-apa. Isane apa-apa ya lek diparingi Gusti Allah. Mulane kuwi ya perlu nyuwun sing kuwi ae. Soal apa-apa sing kowe buta, soal apa-apa sing kowe marem, soal apa-apa sing kowe puas, itu nanti Allah sendiri yang ngurus. Allah bisa saja memberi kebutuhan kepada kamu tanpa harus nuruti kepinginanmu, itu bisa. Saged pinter nuruti napa sing jadi kebutuhan sampean neng tanpa ngliwati kemarman sampean, itu bisa. Dikei mangan wareg ben urip ning sampean gak krasa seneng dengan cara itu niku saged. Tapi dikei lara terus diinfus niku lak jenenge kebutuhane urip terpenuhi tapi kepinginan penake sampean gak dituruti lho niku saged. Nggih to nggih. Mulane aturan-aturan tatanane Allah untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan itu serasa sampean bedhek. Dewas kecelek.